Gunung bersama Wiwit Widayati. Sadurunge kowe nyanyi wis dirasani karo ibu. Rasane pripun? Enggak tahu, coba ditanya Bu. Katosipun ngrawasi menapa Bu? Heeh, masih dalam bulan suci Ramadan kok ngrasani kula. Ramadan kok Syawal? Iya, Syawal. Kok ngrasani kula menika napa Bu? Cantik. Rasane cantik, rasane apik apa? Soalnya ada dua kubu. Sing ngrasani bukan hanya ibu ini saja, ini masih sing agem bathik karo kancane yang ngrasani. Ditanyakan. Aku rawani. Wis ditekokke tetep. Awake gedhi dhuwur kok. Oh. Mbah kuwi kok coba. Dia tekon, Mas jenengan ngrasani kula napa? Ngrasane ayu. Rasane apik ya. Sugeng siang Mas. Menika bojo kula. Matur nuwun. Ayo Nak. Monggo. Lare gunung. Warsito ha ha ash
Penak banget iki. Penak banget. Piye? Lah kepiye to? Iki aku niat digawe-gawene karo tukang kendange. Oh, gawe-gawene piye? Ya kudune tak gendang tak jrot-jrot sing keri ora dikendangi. Ora apa-apa. Innallaha ma'as-sabirin. Apa artine? Wong sabar iki kekasihnya Allah. Ora masalah, aku mbok kono ki ora masalah le. Lah kepiye to? Ya kudune sing kepenak wong ning kene iki ning sedulur ngerti budaya. Heeh, ngerti budaya wong kabeh. Layang pitu iki. Layang pitu permintaane Bapak Ibu artinya semua itu padha ngerti seni. Iya. Heeh. Kok aku ngerti kenekke. Ngomong karo Telonteng. Mas Telonteng aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Sing apik, ya. Jogete sing apik. Ya. Heeh. Sing keri jawab. Ora udan, ora mandu. Iya, usainya Dini Adi tamat.